Kang dalu, Mbak. Yo, piye nduk kabare? Sae. Ya, syukur. Jenengan pripun? Ya, kaya ngene iki sehat, isih iso kocah, mamah genah, ya ngono kuwi. Cek tetep tua. Tetep tuwa ki awet tuwa timbangane kek dar gitu. Apa dar? Dar yo kaya ngono kae lah. Nggih. Ya kowe ngaturke podang kuning. Nggih. Harus sik nyuwun iki Tin, podang kuning. Ya. Oh nggih. Ya mesti kangkane. Ngapa e? Kowe kok guyu ngapa ora ana? Mboten, Pak. Ora kok. Ora piye-piye. Ya, iki saka Mas Menore sing nyuwun. Hei, jak omong kok. Nggih, Pak. Pripun? Saka Mas Menore sing nyuwun Nggih, Mas Menore. anu arep bablas ning Blitar, Dek. Anu wonten sawere mboten? Ana, nya. Ndi? Tampan ana, ora bakal. Pinten, Pak? Ha iki lho receh-receh nyepuluh iki. Nya 50 iki. Yang kok kena nggo pipis. Wah. Ten nganu lho. Arep tok nggo lamu. Ini rada saru lho arep ketoke ngene. Karo ngene tak ngene iki. Ngene iki napa, Mbah? Alah ku nek di rasa-rasake rada saru iki wis rasa-rasake wis. Ameng rada kok. Lah iya. Yo nganggo bawa apa langsung? Wah, wis liyane dolan njaluk duit ati yo njaluk dhewe. Ya kudu eneng sing njaluk timbangane wutuh. Nggih, bawa mboten, Pak. Manut nganggo kok ya. Kok dibawani sing apik sing. Nggih, kula nek bawane rapati anu e. Ah ya ora apa-apa nggawa buku karo papan tulis esuk. Cekelke, Mbah. Anyar ngaling-alingi wasedya wayangan malah kowe sekolahan. Lah ya rumah aku kok ora. Aja diwalik-walik engko ndak ilang. Lah iki catetan ndrok seprapat. Wah, kleru Ndek. Oh, kleru. Oh ya bener ding ya. Kita catetan buan warung. Danggune. Ya gawe yo. Iya. Si Nadian ngono. Nggih. Apa sih, Pak? Nadian wujud ngungpeksi. Jenengan bawane. Lah aku mung maca iki kok dadi kon bawa. Ya. Nadyan wujud. Ya nyanyi wis malah gur maksud maksudnya. Ameng nyekeli kok dadak do obah iki aku ngerti maksudmu. Piye? Aku ki ora arep kepiye-kepiye mengan. Agawe talining prantah. Sing diarasi sing anu. Nadian wujude ming peci arep wujude ming manuk ning iso dadi naleni katresnan. Manuk apa ya? Ha ya wis kuwi diwaca terus. Ku aku sing jelaske. Alus manis tur mrak ati. Cakepane cetha. Alus, legi, alus manis to. Alus legi tur mrak ati. Oh, gregetake. Wis no. Wis nu meneng antil lho kowe kemanan. Ceceki wae kowe. Wasuwi anggonku. Wis suwele mung ngubengi jagat bebasane. Heeh. Golek isi podang kuning. Goleki manuk sing kuning podang kuwi mau. Nek ireng piye? Wah, kuning wae. Iba bunga ing atiku. Dah senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Arep meng nyedak manuk iso dadi obat. Wedang kuning. Ya. Rada maju. Kene iki jemek sapa sing ngutahke wedang mau. Yen liwat wis ngawur kuwi gubuk asmara.
Oh iya, ya manuke kodhange nang gubuk. Ya. Oh iso aku aja meneh podhang kuning podhang ireng wis iso aku ayo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng miterang kanggo goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning ngepan kancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh dheweke ngelih bencok ilakae tak suwun maat nyangisi podhang kuning agawe pikirku komeh ireng tak sawang katon manise bebunga yen nganti bisa duwe ora gampang atiku kekiwang liyan yen si podhang andutut ati katanan hatiku sen saya tak serenani sun pikat esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miterang kanggo goleki ora krasa esuk awan nganti wengi mani yen nganti liya kang nyawang yang tak sawang mencok ning ngepan kancangan tak rindik saka kateman sarwi ngoceh ngalih bencok ilakae tak suwun maat nyangisi podhang kuning agawe pikirku komeh ireng papan manise bebunga yen ora gampang kiwang liyan si podhang anggolek sing tak sayang ora mandho atiku sayang seranane pikat kulo timbang Matur suwun. Monggo. Podhang kuning. Ha iya. Oh iya rapopo cilik rapopo sing pentingnya sehat waras ora gendeng Maksudnya kowe arep mangan gendeng ngono piye? gendeng gila Gendeng. gendang Kowe iki mengkon muni ae angel ra jamak-jamak lho, Mas. Ya.
Ayo ngaturake para bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Sing Hah? nendi iki ayo? Neng Kelepu. Kelepu kompakan. Kelepu, ora Kele- kelepu, kelepu. Kelepu kompakan. Heeh. Kelepu Tepus kompakan. Sidoarjo tepus. Tepos. Sidoarjo Sidoarjo Tepos. Ah. Gunung Kidul. Handayani apa-apa. Ah iya, Gunung Kidul Handayani. Acarane apa? Carane Rasul apa? Bersih desa. Bersih desa, Ya. bersih dusun. Bersih dusun meteri desa. Apa? Meteri desa. Meteri dusun. Merti dusun. Meteri dusun. Benake cangkemmu angel banget to, Sa. Meteri dusun. Merti. Merti. Mer Dudu meteri. ora meteri itu nah modar sing meteri. Mubeng dusun ora. Meteri iki semeter, 2 meter kae meteri. Oh, mengukur panjang ya. Heeh, nek Kamu bang tekan desa pirang gedene ya. Garise sepiro? Ah iya kok merti. Merti. Ah. Merti desa dusun. Heeh, dusun Kompakan po? kompakan. Dudul. Ngendi? Kelepu. Aku ki bingung soalnya tulisane Kelepu kompakan nanggap wayang. Dadine Kelepu desa kompakan nanggap wayang. Sik tak jelaske kowe. Dusun Klepu kuwi kompak bersatu nanggap wayang. Ora nganggo bersatu. Dusun Kelepu, Rasul Kelepu, kompakan nanggap wayang. Kelepu kompakan nanggap wayang. Kompak. Orang nganggo bersatu. Ya, kompak. Kompak iki istilahe nek wong 10 ngene iki ya nganggo klambi putih kabeh iku kompak. Iki tulisan dudu kelambi. Iki contoh. Kowe engko anggere aku nesu aku rono tak banting ambiar. Kok dibanting barang? Lah kowe ngeyel banget. Kompak itu namanya bersatu. Ngono lho, guyub rukun. Oh maksudnya bersam kompak to kuwine. Guyub rukun kompak. Oh kompak. Nanggap wayang. Oh bersama-sama nanggap wayang. Kompake wong 100 pira, penduduk dusun Klepu iki 100 pira iso kompak nanggap wayang. Oh bersama kompak nanggap wayang. Dudu desane kompakan. Sing bener Kelepu bersama-sama nanggap wayang dalange Kiseno Nugroho Gendeng. Walah. Aku ki nek ora ngejak ya kowe iki mesakake. Nek tak jak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa. Lah nek dalang pancene kudu gendeng. Kok kudu gendeng? Soale nek ra gendeng ya anyep. Kok anyep? Anyep engko rada seneng kudu gendeng. Dadine iso guyu dhewe, engko nangis dhewe, disaur-saur dhewe le ngomong. Lah kuwi kan gendeng. Nek ora tak ewangi gendeng ngene iki kowe ora mangan. Ya bener. Ah. Ya pancene kudu gendeng to berarti. Lah iya wis ben ra apa-apa. Iya. Wis dalange gendeng sindene pekok ngono wae. Pekok apa meneh? Hah? Pekok apa meneh? Pekok ki manis. Oh ya. Elisa pekok banget pancenen. Wis ben nengke wae gawe bingung sisan wae. Iya, aku ya wis mumet kok ndak. Ya. Kula pekok nggih Pak nggih. Pekok banget nggih. Seneng aku. Wah, seneng Pancen kudu aku cantik kok padake. Ah iya, sapa sinden semene ndo dibojo kabeh sing urung ming kowe kan berarti kamu itu menjaga kepekokanmu. Oh iya ya, Pak. Ah iya. Kok kowe ngecet to nek aku ra duwe bojo? Ora, maksudnya kamu bisa menjaga kepekokanmu, kecantikanmu kamu. Ya rasa nyinggung-nyinggung ra duwe bojo. Oh iya, ra ya wong Ana senggane lho. apa? Randedet, randeyang, dewe, wani. Ngono kuwi saiki wis ana sengkaane kuwi Demes Wangun. Dewe wani padake aja dieje. Kuwi adalah sebuah kredibilitas yang tinggi.
bengi. Wah, ngomong sapa ya mergo kowe yang ngrendeyang sing lanang ra kuat. Oh, kok ra kuate Kok kok getak-getak terus kok. Iya. Napa digetak-getak piye? Nek omonganmu kaya ngono kuwi sapa wong lanang sing kuat? Aku ngejak kowe seprene iki aku wis meh buyer kok ndasku wisan. Dasmu buyer. Dasmu kuwi. Jelas, ke dasmu buyer. Nek ngelokke sirahku dhewe ndas ora apa-apa. Nek kowe ngelokke aku ki mestaka kok ndas-daske. Lah kowe ngomong das kok. Ora tak kei dit lho esuk-esuk kowe. Ya mestaka we. Ah. Mustakamu buyar, ya ora wangon tetep dasmu buyar. Ya wis sakaremu. Ya. Keren yo. Ngono lho. Ngono lho das. Ah. Hei, aja dienggo kuwi ora. Ora bener. Das. Oh iya. Itu nek kuwi nek kanggone wong Jawa kasar. Dadi kasar. ndas ki aja dienggo. Nek ngelokke aku ndas ki malah ra apa-apa. Iya, ndas ki apa? Dase kuwi sirah. Kepala. Nek basa Indonesia. Kepalan das. Bulurah kae apa ae? Bulurah yo dase desa. Kepalane kelurahane. Berarti kan yo dase kelurahan desa. Kuwi pemimpin, seorang pemimpin. Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Seorang pemimpin. Kae lho bulurah ono kae lho. Bu, nggih Bu, pemimpin yang luar biasa. Kuwi dase iki. Ah, padune kowe wedi. Heh? Tenan sing salah piye ne? Iya, aku wis bolak-balik ngelokke sapa-sapa kok. Dek mben kae nang kampus ya tak unekke ndase kampus. Rektor tak unekke ndase kampus, ayo. Pak Rektor kemekelen kok ya. Mustakanipun lurah. Mustaka desa. Mustaka desa. Padake mustaka desa. Kepala rombongan ya mustaka rombongan. Mustaka rombongan. Nek ndase rombongan iki. Celeng iki. Aku ki sing kejak kowe kok malah tok ndandake. Ora. Tenan ndas. Wah. Nek kene iki guyub rukun tenan ya Pak ya. Seneng nek Gunung Kidul ki nek nanggap wayang ki kabeh guyub rukun ngono lho, kabeh teka. Mengko nek teka ya ning endi goleki kancane. Aku nganti kaget mau. Soale ana sing goleki dadi kancane goleki A, goleki B ngono kuwi ngantek nganggo HP. Ra ketok njuk disenteri dhewe. Hahaha ngono ki nek kaya memedi. Goleki ngene-ngene iki goleki nggo HP. Kowe iki nang Jawa wis tau weruh memedi kok. Ngerti aku medi kuwi. Memedi kok medi-medi. Yang memedi kaya genderuwo. Oh. Weruh ning gambar tapi ne. Oh ya nek Pak Seno wis tau dadi ketoprak kae nganggo rambut rewu-rewu kae. Ha yo ngono kaya genderuwo. Ngecak cengelmu. Genderuwo. Iya, yo genderuwo. Ayo memedi arep medeni kowe wis gila sithik. Ana memedi medine glangsar mlayu. Iya. Terus takoni kancane, "Ngopo kok mlayu? Wis tak medeni iki malah medeni." Ngono. Iya, karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang. Iku nek kowe basane kaya ngono kuwi, tak tempukke sinden sing saka Majenang kuwi mumet genti kowe tenan. Majenang? Mbok iki Mbak Rido iki. Oh, Majenang. Ana daerahe Majenang. Ha ya jenang sing kaya bubur kae to. Aku nggo raup kowe kuwi. Kok ana desa ngono kuwi jemek berarti ne. Hah? Jemek. Encer. Kaya kan Majenang iki desa Jemek ngono piye? ya. Kuwi jenenge ya. Kuwi daerah ngendi? Cilacap. Oh, Cilacap. Kulon. Oh, kok iso marake ndasku mumet kenapa? Aku kok delok ana kata-katane rasa tak kandhani saiki, kowe saiki nembang sik. Oh ya. Sirahe difreske sik, engko sadurunge sirahe mumet, bar kuwi engko tak jodoke iki mesti kowe apa Pak? Ora tak artekke. Oh iya, oke. Jajal tak artekke dhewe engko. Ya. Nembange apa? Apa ya? Napa, Pak? Bajing loncat mengke. Mboten beto bajinge. Wah, ngrengarane aku antil kowe. Boten. Nggih, kula bawa riyen nggih.
Anu, engko bajinge loncat sing apik saka Majenang iki. Nggih, nggih. Meh cedhak Sunda. Oke. Heeh. Mbak sinten? Mbak Rido. Pak Rido. Rido. Mbak Rido Roma. Ku anake Roma Irama. Oh, iki to wong ngene. Lanang ki? Kok wedok? Kok dadi wedok? Kok aku penasaran ku takon dah. Ya, lagune apa? Engko bajing loncat iso Mbak Rido apa Mbak Ayu sing apik. Ya, berarti nek sing halus-halus wae ya. Heeh. Jajal kowe wong kasar nembang halus apik ora? Ya apik padake. Wani pira? Murah lho, Bu. Gending sak gending 150. Jarene Pak Delange. Sak gending napa tepong napa gendinge apa to sajane, Pak? Nek ning pasar kaya kanggo gendinge. Nek tuku iya, gending membeli ini apa ini namanya gending. Sing iki tepong. Berarti kowe kerep blonjo ning pasar ya? Iya blonjo, masak dhewe ben murah. Oh, ya blonjo iwak-iwak pitik no barang. Iya iwak pitik. Oh. Ana jeronan. Nek nggon silit jenenge berutu. Nek kuine ngapa to, Pak? Ora apa-apa to? Mbok ya diperhalus. Perhalus piye ne? Brutu tok rasa nganggo silit. Mboten bareng. Ora entuk. Ya ngapunten nggih, sedaya mawon. Lah ya ora apa-apa. Lah jenenge kuwi. Ah iya sing tok sebut kan udune wong nggone pitik. Pitik. Ah iya. Sara ora salah to? Ora. Ora. Kewan rapopo to? Ora apa-apa. Wis tau weruh kowe kuwi, brutu. Baru tuwis. Di sate barang. Wis tau ngilo urung? Ngilo. Ngiro brutu iki tok padhak kira lambemu ora. Wah ya pancen padha ya. Nek mecucu pancene kaya kono. Mek cucu ngene kuwi. Ya. Aja turu sore sandang kelawan pangan ya. Streaming juga jangan lupa diumumkan. Ya streaming dari Dalang Seno Channel dan PWKS Live. Jangan lupa semuanya, Mbah, halo Mbah. Halo Bapak Ibuku. Wah, aku seneng iki. Iki dadah sapa ya? Dadah karo kamerane. Kan aku ditonton sak dunia. Padake. Apa mbahmu isih melek ya ini iki? Ora.
Mbokmu ya isih melek ya ini iki. Ora. Ayo wis sadar. Ya kan ditonton sesuk iso, canggih padake. Iki sing nonton mau tak delok mau sudah 8.000 lebih dalang sino. 8.000. 3.000 lebih PWKS live berarti 11.000. Wah, luar biasa. Nek Nek tek ning dinahke lapangan ra oh sedeng. iki ora cukup iki. Ra sedeng. Iya, ra sedeng kok sedeng. Ra sedeng. Iya. Ya iku juga ada beberapa sing nonton secara bareng-bareng. Ya, nobar nonton bareng. Singapura nonton bareng. Ya. Malaysia nonton bareng. Layar tancap. Ya, terus iki grup wayang orang Barata Jakarta juga nonton bareng. Luar biasa. Akhirnya wayang kulit semakin dikenal di dunia. Ya, makanya kowe tresno karo wayang kulit. Wis rasa bali ning Sulawesi ngopo ning Sulawesi? Ya pisan-pisan Bali, Pak. Ben aku njaluk sangu. Njaluk sangu sapa? Ya jenengan bosku lho. Masa ya njaluk. Lah wong kowe tekan kene aku ora nekake kok mulih njaluk sangu. Mulih karepmu ora karepmu. Ya biasanya nek dalang tega ya kaya ngono kuwi. Alira tega ngapa kowe ngendas-daske aku kok. Rasah di ya apa jenenge? Di bawah hati. Dilebokke ning ati. Ya dilebokake wonten manah. Waduh. Gayane ora. Lan boten sak dilebokke teng manah, dilebokke teng brutu mawon. Apa nggonmu brutu? Ora. Brutu ki nggo iwak. Iwak pitik. Iwak ikan yo iwak, pitik yo iwak, kebo yo iwak, kabeh iwak yo ning kene. Heeh. Ya. Wes po mau. Wes. Sampun. Durung. Lah iya. Wong meleksa barna rimo tibake apa? Janjine piye? Janjine piye? Ya, monggo buka bonang. Diroro ya. Gayane joget. Yo jajal ben ketowang. Sembrono mbok ya sing nyata minen murine dadi tulodo monggo karepmu kowe tansah aku tak kastu nyawang wujudmu aja kuwatir aku sumingkir timbang terus mikir tur ketir-ketir timbang bingung luwung ngelantung nyawang
aja sembrono mbok yo sing nyata timbang urine dadi tulodo mungguh karepmu kowe tansah rejo aku kastu nyawang wujudmu ayo tarukon aja ngalamun timbang terus bingung mundak keketon timbang bingung luwung lantong nyawang mendung kurung jawes payung kowe ambangan aku trimo mopo becike ngelingi witin nanti saiki arep apa ternyatane Ya dihabiskan, dintekke, ya. yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalaman tembe burine mundak Bagus. Ngaturke sing alon-alonan langgam ya men dirungokke piyai sepuh. Ya. Sing urung diunekke sing basa langgam-langgam ya kok. Apa? Tak enteni, Pak. Hah? Tak enteni. Ya entenono. Aku ya ngenteni kuwi arep nembang apa? Nggih jenenge niku tak enteni, judule niku tak enteni. Wih lah bocah iki lho, entenono. Aku ki ya ngenteni. Pak, Nun. judule niku tak enteni. Oh, judule tak enteni, tak kira nek ngenteni aku. Ora kok ya. Ngenteni sawer. Mbok delok ki lho ora ana. Dijaluk tatin kabeh 50.000 10-ane ya gelem tatin iki. Kuwi tak enteni iki nganggo bawa apa ora? Nganggo. Oh, nggih. Kiraku kowe tan citra. Ngono kae. Oh. Kiraku kowe tan citra. Kita ora seneng ya, Pak. Hah? Kita ora seneng niku do bubar kabeh. Kayak bali njupuk tremas entek wedange ya kok bali rene kok kowe. Ora apa-apa kok ya kae iki kondur kon nonton liwat streaming kok ya. Heeh. Padake ora. Ginawa Maruta. Aku mbiyen krungu tembang iki sepisanan. Wah, senengku ra jamak-jamak. Apike to. Bareng bola bali? Ya seneng tetep. Oh, ora. Aku ki wong ora tau jelekan kok bola-bali tetep seneng kok aku. Ketoke setia karo apa wae.
Neno wasuwe angan tani yen mulai oh kowe kelinci ucul Nding rasaku rasaku hangan tuantu iya pijar krungu maya mangkel ya terus nek disemayani iki ya iya eling yen taan teni neno kledang sing marai lega nang kene iki lakae bocahe Gledang bocahe teko tak ombe pile. Ha iya. Iya Mas. Nek dadak ngombe barang iki ngopo? Lah nek dredeg arep ketemu ki sok tak kira gledang-gledang teko saka teko kok bodrek apa. Ah iya. Mumet soalnya arep ngomong-ngomongan ki mumet sik. Ya. Monggo dilanggamke sik Mbak Ayu ya. Bareng ngrungokke kendang jaipong terus di dadekke langgamne penuk banget ya ning. Ayo kaya apa jenenge iki apa jenenge iki teh panas cemplungi es plung. Wo, pletok-pletok gelasé pecah. Ora bener jeneng. Kaya dibandul ngono lho dadi liyer-liyer ngono Arep penak. golek ukara iki angel lho Mbah kanangan. Angel yahene kok. Iya.
digongke ya, Reng. Digongke. Saberangan nika nyendikane dawuh. Sinten? Niki wau enten pamundutan to wau terus disendikane niki wau. Nggih. Tak ngenteni. Pun nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun dados panglipur. Anteng kaya kowe sing ndak ngantuk mau keplok ora laras. Malah ngrusaki Rama ora. Ya kana kae tepungan Romba Waluya. Wis tepung aku iki. Oh, aku kok glidik teng. Iya. Ya kene Nduk, Cahayu Anteng niki wis langkaan marai budak trae. oh malah kesuwen lenata gelas iki kalau ora nembah. Ya, ngaturke lagu apa? Apa niki? Nah, kae sing bawamu sing wingi kae sing anyar ki apa kae? Kae tibane apa kae? Tibane kudune ulan andeng-andeng Pak Di. Nah ning wingi tibake apa? Dan jenengan nyune gerajakan ngeyel. Ayo kuwi tibake kerajaan ora ngeyel kok malah. Sekali-sekali ya nek no ngeyel barang ngono Din ora apa-apa. Kok manut aku kok ya. Ki bawane piye mau wingi kae sing rada angel kae? Ya. Bawa Banyuwangi ning urung tau krungu. Oh, iklan barang wisan kan. Ya. Omongi sapa? Omong kuno. Wong bawa kok dicuangsuli ora sida no. Ya. Beleni ya Pak Di. Ya. Tak omahi to. Kowe iki nek bawa aja merem. Menghayati aku ki Nek ngene iki lho. penontone bali kabeh lho kok sepi ngono. Ora weruh kowe. Oh menghayati kok ya. Heeh ya terus. Omongi sapa? Wah, iki nek kon qiraah apik banget. Sing kok jane lho. Urip yarang mati Dewe-dewe. Piarang Bawa kamuflase iki. Kok iso? Urip bareng mati bareng. Ngembake dilis kedhok ra kodanan dadi matine bareng. Oh, nggih nggih. Semayane Semayane iki apa, Gong? Kang senane. Gara-gara terus tak dung dung dung. Oh. Omongane karyo Selamat. Mane Iya. Wis rampung. Dereng. Oh iya. Sithik meneh ya. Ya. Manut kaya putu. Aku anggepe kaya muride. Sampan yo mapan wae. Ayo mbangane gelo wis sithik meneh ya.
Lewang sulan ya lenah ya. Urip bareng Urip meneh. Mati bareng. Iki pokoke judule bawane sehidup semati. Ha iya. Urip meneh, mati meneh. Semayane Semayan. Yo muni hidup mati itu. Pokoke judul iki gledek jenggelek mau. Gledek jenggelek ya. Ya mangga. Napa? Ya. Ayo gerajakan no. Gerajakan. Heeh, engko wulan Duit. Bandung. Hah? Duit Karo sapa? sampean. Kowe iki ngopo ya, Ceng? Kowe engko sesuk sak dusi tenan kok kowe. Lah ngomong, gerajakan kok duit karo aku. Aku kira iso. Oh, gene ngaku ora. Mula tak pasake sindan-sindan kuwi. Yo gerajakan, ijen wae kok duit karo aku. Yo. Yo ben ora adem. Ha iya. Padha karo lari pagi bisa. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon handekani anakan susah ati longgoh nong pasir-pasiran semiur-semiuran keretoan mano-mano seliweran wadon uger-ugeran Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerajakan fisik-fisik semayanan matri janji urip bareng sirang amik gandengan kumpul asli Banyuwangian Wah, lagi repot iki. Apa? Aku lorot Pak Dik. Ora gelem Mbah, benake sik, Mbah. Wah, aku kebablasan kok malah repot. Ya sepira nadane iki? Lah. Ya. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon handekani anakan susah ati longgoh nong pasir-pasiran
Sirang ambikan dengan Gending asli Sir-siran ambikan dengan Gending asli Udus. Wis ya Pak De. Yo, ya wis entuk seragam. Hah? Hah? Piye Pak De? Karo dalang kok diundang. Hah? Dalem. Ah, Pripun Pak De? wis entuk seragam. Sampun tapi dereng dadi. Oh ya wis. Besok nek wis entuk seragam gek dienggo ora jilah-jilih wae. Ora nyilih. Ya, ya. Lah jarikan ya wis apik ngono saiki ora dhuwur. Ya. Ora iso. Hah? Ora apa-apa kok, ya. Sinden daleme ngendi iki? Banyuwangi. Oh, nang kene sekolah nang isi Yogyakarta. Kos. Ya. Mula ya sambil sekolah sambil golek duit sok rasa ngrusuhi wong tuane le bayar SPP. Ya. Ngono ya. Biyen sih janjianku iki ya kabeh ya kuliah kabeh saiki nganti do lulus. Iya. SSN. Ayo. Madu penonton nek anu kuwi cengeling apa? Ora apa-apa iki nek sing ngopo to iki jane? Lah kenapa Enggak apa-apa lho Pak De. Iya nyanyi ya. Iya. Cah kok lugune kaya ngono. Iya. Iya nyanyi ya dibawani Caping Gunung Cara Madura. Ya iki nyuwune Pak Ratno. Ya monggo diaturake ya. Jari ra dibiyak ngono kuwi. Paul timpuh terus sing kene iki sumuk ya Pak De. Hah? Sing kene iki lho tapi mingan. Mau ileh aku iki lho ana bayar cilik. Mengke nggih. Heeh, nek ora dibiyaki ngono sinden kok biyak. Apa didekek kene bayare? Aja. Ora oleh ya. Apik ora. Dilate. Ya. Kon kerocan nur kuning. Nek suarane pancen mbuh cah iki. Cah cilike suarane. Kon apa mau? Kon keruk. Hus. Lah apa saru wong ogah? Lah iya kon keruk janur kuning ta iya. Heeh tak iya. Terus ayo basa Madura. Kembang bayi madari. Madein. Maderi kok madein. Ya. Keleke. Woi, lah cahidan. Iya. Iki lho nyekel iki nek wedok ngene iki. Iso. Lah wingi lho pun ngene iki aku. Mosok saiki kok ngene. Mundakane ora ngene, keleke iki diatur. Iya, kaya resik-resik Resik ya iki ya. Resik apa? Oh, wis resik iki. Rambuté kaya oyot ngono. Ya.
apa malih lali baleni ya. Ya baleni. Madarin Jepang. Ya. Kembang bayi madari Bocah iki nek pas nyuwara aja dipedhotno. Iki menikmati suarane dheke. No. Ngene lho. Dadi kaya kutut nek manggung keteku ngono. Ya, terus ya. Ora metenteng. Sik. Pasirna merengsi guyu bae lho. Aku iki kentir kok tok gabas. Ku iki jane ora edan-edan. Heeh. Yo. Marase. Ya. Terus panas. Jan. wah, jan. Ketoke saka nduri. Wow, jan. Sele iki mak telepek ngono kuwi. Jan. Ya, terus. Ayo, keleke. Iso diatur ora to? Iso. Ayo keleke ora diler ngono kuwi kok ya. Iya iya Pakde alah. Sing pingenane sing gender semaput. Ayo kowe mergo kowe ngene iki lho, mambu to iki ngono ku bingung. Yo. Panas ujan lengaling sayang. Terus Nyamang guyu-guyu. ngopo? Aku ki ora guyu-guyu cungar-cungir. Kelekmu ambune tekan kene. Cepi gunung. Ya kanca-kanca miso caping gunung sayang. Ya. Hati-hati ta Mas, Mas. Dengar kepengin delok kowe nganti numpahke gelas iki. Ya, maka. Ya. Ming sayange kok ora kompak lho. Ana sing sayang, ana sing sayang. Dikompake ra? Ha kompake kok ya. Ya sampean yo melu ra udut wae. Iki nek ngelokke dalang tak cowok 100 lho kowe. Tak sak penake udut ya sak karepku karo pakananku ming udut e. Kowe mau iso mangan tiwul jangan lombok. Aku ming nyawang kaya enuk banget e. Sesuk nggih Paduka. Kok malah sesuk nggih Paduka. Yo. Baleni ra iki. Ya, baleni. Tak pimpine kanca-kancaku nek ora ana pemimpine ndak do sing blasur ora karo-karuan. Ana sing main, ana sing ya jiro lu. Misoa caping gunung sayang. Yeah. Apik ta? Apik. Iya. Seneng aku. Nah, terus ke keleke.
iku mau cakepane? Makek binek kalaben. Kuwi apa artine? Yo nadyan wadon sardu lanang. Oh, makek binek kelaben. Berarti nek lanang ki makek. Nek wedok ki binek. Iya. Nadyan wadon sarta lanang. Sarta ki ngelaben. Iya. Wis radong. Lho, kok iso tambah? Lah mang sampean pedhot. Makek binek kelaben lakek. Lakek. Nggih. Pak De ket wingi muni lakek-lakek kabeh do guyu aku ora ngerti lakek. Lah sak ngerti. Iki basa Madura. Senengane ora. Nek wancine tak kandhani. Iya, iya. Inumena son barase iya. Wah. Caping Gunung Madura iki ya ana ternyata. Ya, ya. Nek ora ana anting ya ora ngerti. Ya ternyata ya ana. Ya iki engko lagune piye? Dek zaman berjuang, Dik. Ngono. ya oleh. Ya aku ki takon kok ya oleh piye? Ora nganggo dek kan aku isih cilik. Oh, ayo. Wong maksudnya nek cara Madura kan mesti didobel-dobel. Heeh. Dek zaman berjuang, Dik. Tak iya ngono. Ya, ayo. Mangga. Kita lali to? Apa? Senggane. Kowe iki ro dalang kok kaya ro kancane to. Ora maksudnya aku lho ngomong lali to, Pak De. Oh, mae suwung sayang. Sorry ayo aku saking menikmati suaramu dadi lali. Ya. Ya. Syukur bisa
Jan. Kok lola-lali nyapu to Pak Di Lah sampean? aku mikir lakon barang kok ora mung mikir tembangamu tok kok. Kaya kowe anggere bar nyanyi lungguh mangan. Kok nyambut gaene gara-gara. Ayo penak wae. Lah sampean yo penak. Penak piye? Sindene nyanyi sampean udut, penak ra mikir apa-apa, padahal wayahe nggero ngewangi geronge. Sik, kowe kok iso muni ra mikir apa-apa? Ora, engko pas sindene nyanyi tok. Aku ki mikir seprene iki kok sindene akeh semene iki aku esuk turan pira. Edan tenan kok. 10 ra ya apa ya. Ya ora apa-apa. Wis ambok 15 tak adepane aku cah sembodo enak. Iya. Sesuk-sesuk rak bubar grupe. Ayo. Syukur bisa bebas Kurno desa Dadi raja Ora ilang Ursanenku Dadi lopo Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis